Sumuruping suryo waya sore mendung petang lali mengan kaya barang hatiku rasa kelong kembang tresno ilang bospro. Aku nak duit karo Putri Andini kelingan. Yo wak yo Zee Sikile Sikile Opa Opa Lagi so balem Laras audio Sosis tenan ya. Enak lho Mas. Sing hae mue kita. Hae lho, ra hae hae. Sene mburi kae lho. Anu, jajal saweren ya ben. Ya tak sawer, Mas. Ki lho sisane ampok, ningir yo yo Mas. Kandane kok ya mung kuwi. Sing biru-biru ya wis entek. Ningir wis cair wis entek Mas, entekno. Iya. Tungkas.
lagi sli pramuka sajo tani tai menyatane usliramu ra bisa apa ne? Ini mau cukur kok. Wah. Tak kira ki apa? Adike pengen delok sliramu lho, Gong. Ngejak foto to, Gong. Aja didelok medeni. Nyapa? Wedi aku. Iki lho. Kok sing wedi malah sliramu. Gendeng manuk. Bu tenan. Manuk blas gak enak sing mencok nang ngene iki. Tenan. Sampai